Bawa win, bawa selendro win. Sinagi booming wiwit, sandung jeblok ya takone wiwit. Ana wong dolan gondok wiwit dhewe bojo urung pas karek. Sinten sing takon iki? Ya ana bae. Wit dadi sinden kondang kuwi ana resikone. Apa? Resikone Nggih. kaya wong menek saya dhuwur akeh godang. Iya. Mamane tambah kondang saya akeh sing apel. Ning yen tambah sedulur ana sing jujuki berat. Apel langsung seduluran ora apa-apa nih, jangan mengharapkan yang lain. Iya, ana sing nyangoni. Tadi sama nih ditampani belas kok merina ya. Jangan sing mikirna setorannya buruk. Lah, restoran orang ini restoran. Maksudnya ana sing arep nanggung kancaku. Sinten? Kancaku wis iki duwite kumpul lho. Ya alhamdulillah. Nek suara kuat maning nang Pekalongan. Apa ilok sih? Bisa buat busnya sih. Duitnya dikumpulna. Panjenengan kon ngluwat bayi. Gandeng keren. Di bawah nih sing apik. Slendro sing penting nganggo bapak apa sing penting slendro. Nih. Katur moro sesepuh monggo. Wiwitane plarang plorok. Ya. Yang dilalah kena tangga kecamatan di Kediri. Amine Mas Kino. Batin kok ana sing garap apel ngene wiwin montore ora kuat nggo manjang. Sidane ya ngocek kok ngene wiwin kok ngocek. Ya ora apa-apa kok. Ngomongi wiwin nang garap apel mengana montore kok sing rosa tanjakan nu ekstrim. Penuh perjuangan ngene wiwin. Ganti motor. Iya. Potoknya jambro. Anu Jawa Center nang mriki. Nang batu kayak sentere wong ngobrol kodok. Sami ke yung apa mboten kali wiwit. Nggih, leres. Selendang kuning kang saking putih. Selendang kuning ukir-ukir kan gunung dadi bocah gunung. Suara kurang remono Pelumutan ya rabu. Yung wiwit. Haring suarane ngerti. ning wasisa mampir merdek. kamu marah kendoro Satya Ayu pijer ngencangake aling
Terus tresno sesidenan. Ayu bakang cocok itu. Ayu nyong ayu. Luwe benci pantenan. Hati-hati wong lanang tuh wis keserimpet pinjung ki pancen kudu hati-hati kan bawa. Ngertos pinjung men kan. Napa? Pinjung niku wong lanang kayung-yung karo wong wedok ayu. Senepane keserimpet pinjung. Monggo mangke bablase Gerajagan Banyuwangi saking kanca-kanca Kaliwungu Kebanaran Simbang Candiwulan. Bapak terus Diarso Nalam pengusaha bata merah Candiwulan Mandiraja Kabupaten Banjarnegara. Oh iya, pengusaha bata merah. Oh batane main-main. Kayak Mau liwat kan dari lekor ngidul ya batane.